Halo Lur, ketemu mana? Bagong telu sadir semua toh. Bagong seragame SD, Bagong seragame SMP, Bagong sing asli ngene iki ta. Iki nuruti penjalukane para penggemar ngono. Bagong versi SD, seragame SMP, mlidit SMP, topine biru, bajune putih, celanane biru, nganggo sepatu kaos kaki. Yang SD juga topinya merah, bajunya putih, anak BTSD pakai dasi, celana merah. Kaos kaki, sepatu, juas iki Bagong ya wis juas aku ora. Wis juas pokoke pokoke paringi seger waras, dongake kabeh para tresna budaya sing nonton ing channel kuwi padha sehat panjang umur kabeh ya ta. Aja lali Lur, klik like dan subscribe, komen, aja lali komen Lur. Ya wis komen wae lah. Sampean posisine di mana? Sampean penggemar dari mana? Komen jenengan komen wis. Kula matur nuwun, alhamdulillah puji Tuhan ya ta. Wis ngono ae Lur. Nur jaluki penutane penggemar jare Bagong 67. Wong Bagong 67. 67. 67 joget Gong. Joget 67 jarene. Wah, Bagong 67. 67. 67 67. 6 yo, 6 6 pitu yo 7 ngono lho ya. Pitu 7. 7 isik. Pitu nek nggone basa Jawa iki pitulungan. Pikantuk pitulungan saka Gusti Allah ingkang Maha Kawasa ngono ya ta. Nek 6 ya 666 nembung. Saka aran nembung, kowe do nembunga ndonga marang Gusti Allah. Njaluka apa kang dadi pengharapanmu, panyuwunanmu kuwi njaluka. Guru kok njaluk, guru kok nembung Lur. Nembung njaluk marang Gusti Allah. Apa penjalukmu, apa dongamu kuwi ya. Kudune ya kudu sabar, kudu tawakal to. Kudu ya usaha ora gur donga tok. Nek usahane to. Usahamu contone wong sekolah ya kuwi SD niku ya sekolah sing sregep mlebu ora telat ngerjakke PR ora ulangan. Aku ya SMP saya angel wong kandhani ora percaya SMP saya angel. Sampe kono kae bendina enek ulangan, enek tugas men ya mbuh sing sregep tok sing ngerjakke tugas ngono kuwi wis bocah sembuh saiki wis angel ora kaya bocah jamane awake dhewe biyen kok. Jamane awake dhewe sekolah iki wis rajin pangkal pandai. Ngono ora enek gawe wedi karo bapak ibu guru wis manut tunduk saiki lah karo bapak ibu guru mapret ngono. Halo bos. Piye kabare bos? Karo gurune jeluke bos, padahal kliru muridé sing bos malahan. Kandhane kliru ora. Wis bolak-balik zaman ya wis ngene iki. Pesenku marang kabeh para siswa-siswi SMP, SD, khususnya karena aku seragamku SD SMP ya ta. Wis seragame SD SMP ya sing sregep sinau, bangun turut marang bapak ibu guru, marang wong tuwa, 67. Ngono. 67 Gong. 67. Oke, 67 boleh. Joget 67 ayo. Bagong telu-telu joget 67. Wah, iki. Yo, joget 67. Bleng dang, bleng dong, bleng dong, dang tak tungkling, bleng dong, bleng dong, bleng dong, jeng dong. Ding dong, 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 ding blang, ta ta, ding dong, dang dong, ding dong, dang dong, dang,
ternyata sing sepen iya joget sing sepen pesan kula nek do sinau sing sregep apa kang dadi panjalukanmu muga-muga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa ngijabahi ngono lho apa kang dadi cita-citamu dadi dokter lah dadi insinyur dadi arsitek dan lain sebagainya urip iki kudu migunani kanggo bangsa lan negara kanggo sesama ngono ya lur ya wis Bagong Six Seven Bagong Trio Six Seven. Atur nuwun.